Rot. Jadi aku bilang yang Jakarta. Iya neng yo sih tak pikir-pikir sih. Apa pikir barang jane wis rapopo. Set. Yo rasane ki abut kae lho nek arek lunga kayak merantau iki. Ya apa-apa seperti merubah nasib wis ora usah dipikir wis lunga blas ya. Aku ngono wis tahu. Yo sik tak pikir-pikir sik kok. Wong yo keputusane nek gur sudah sludu ngono yo kodak ora apik nek ora dipikir sik. Ora apa-apa ya wis ki pokoke wong kono ku ya ene sik gowo to wis ki blas ngono wis. Niat ingsun nyambut gawe ngrubah nasibing. Apa ya ngono ya? Ya iya, nah aku mau wis tau tak ning desa wae. Tak tunggu mah. Wah, ya iya ya. Apa-apa nek apa-apa wae. Nah, Duh nganti to iki kanca-kanca. Jan nglangut nang kanca jagongan aku. Alah, kok kalian mikir ndak rasido kok wis tak mulai sik. lah nanti iki. Mulai makani sapi. Ya. Ojak lu jagongan kok malah lu. Sapiku kaliren. Ah, dan wes kan ngene iki men ngenteng-ngenteng pikiran malah lu ngojak jagongan. Yes. Nanti yang Ngerak mulai makani sapi. makane sapi. Iya toh. Lah yo ngelih sapiku. Arep jagongan kok malah mulai. Ya engko tak susul. Piye iki? Lanwun. Lanwun Pak Kebul. Lanwun Pak Kebul. Nek ora anu wong iki jane. Pak Kebul. Lanwun Pak Kebul. Wah. Suwung apa ya? Mas, wong mertamu kok Mah ora to. kula nuwune saka samping. Lawange ning ngarep, Mas. Kita iki. Nang omah jenuh. Golek kanca jagongan. Musolaan kae mau. Situ Pak jane ning ya agek kelingan saiki. Tak kira lali, Mas. Wong aku enek perlu. Jagongan harus apa? Harus sapi sok kayak gue butuh korban lah. Jagongannya harus sapi. Tahu nih. Kamu omah mau ora nang kanca jagongan. Yang ini ki dengan harus sapi ginuk-ginuk rapi. Iki kira-kira iso tak jalui tulung ora, Mas? Iki mesti sapimu ngeluh iki mbok pangani godhong pace wae. Pakani gorengan kayak kolesterol. Iya bener ya. Iya. Iso wae. Ayo pindah sana ya. Garep nanti. Sedulur kabeh ampun lali nggih. Ampun kesupen. Pokoke. Ojo lali nggih Lur. Di like, komen, subscribe di bawah nih. Channel Jejak Trio aja. Matur sembah nuwun.